jenis lanat. Ora ngerti tatanan, ora ngerti karo aturan. Sapa nibake gaman tanpa sumbari? Janji kecekel konangan Baladewa jejuing kuandamu. Parat jarak perkara. Setan alas. Arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Ayo diguwak. Gamane diguwak. Kowe sing jenengi Hamsa. Ya. Kowe ratu Arga Bentar sing jenengi Hamsa. Ya pancen dasar para nyata. Yen njaluk dawa umurmu mulya, minggato. Wis dadi sumpahe prajurit tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang piye? Njaluk ora dawa umurmu kowe. Pramrata Jayamrata kerbuten aku. Sayuta mara saketi wuri. Ampian kaya wong njaluk rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrek mulku saramba. Ayo yen ngaku digdaya aja mung siji loro, ngebyuka bareng. Aku ora bakal gigrek mulku salamba. Dene ora gondro sepira kowe. Jan ora dawa umurmu kowe. Aja minggat. Mandek. Kowe wis njarak perkara karo preman pasar Sleko. Njarak karo Baladewa. Kowe mau ngendel-ngendelake duwe traca bala. Saiki mara gage mripatmu sawangen apa iki? Apa iki? Iki senjata pamungkas Kyai Nenggala sing wis glandang nyawane menungsa mayuta-yuta. Ripalungguhan iki rasakno yen penak tanduk nyok. Wah. Ah. Ah. Wah. Ora mudhar derajat apa? Ngendel-ngendelke. Sapa sing ora trima musuhe Baladewa? Mangkono pejah nenggih Prabu Hamsa. Hei, oh, ah, hei, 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 ah, hei. Dudu karepe dhewe. Iki adine lanang Dimbaka ora nrimake. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Piye? Njaluk ora dawa umurmu kowe. Ah. Ah. Ah.